Piye nok? Seragenan ciri khasnya piye? Ciri khasnya? Iya. Ya ngene iki to, biasa terus dibuka niku blak tak ndang tak ndang. Oi. Oi. Alon-alon. Kau ini lo neng tawang mangu, lo ya bebek gitu. Nganti ling serasangin ini. Mbak Eka ini kejoboh iso nyinden. Duh, dia ini yuk pengendang rumah sama. Dek Eka ini sakit kendang toh. Weh lah, kendangnya kan Mas Doyi. Jujungan ini, jujungan ini. Ini neng dur, main Madu Prono. Doyi, jujungan ini, gini. Maksudnya kendangnya gurine sih. Ada sih, nah. Iya. Cah kok iso urip kok mbok gawe ngene iki lho nek kene. Lah. Urip digawe piye to, Ji? Gawe ruwet ngene. Rodok-rodok rene. Ruwet lah nek pikiran urip iki sing slow. Kene. Rodok-rodok ngiwa rodok ngiwa. Iki sing ajeng ngendang sinten, Pak Gen? Mbak Eka. Ala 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 jan dengan iku lho napa canda wong bocah cecik cilik ngono kok iso. Lho. Kuwi mono SSSSN lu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 l gitu SSSN oh coba ngerti gak ke sepele gini menikau di dalam saking seragennya pun di Mbak Eka seragen ku ngono Sukodono ngerti pula oh Sukodono desa aku ngerti pula lu nanti apa desa ini? Jumbleng iya Jumbleng desa ini Jumbleng seragen daerah lor lor Jumbleng ngerti pula jorno aku Mas bagus sih mau tau Arek ngomong aku saka telek ngono. Ora. Mosok sinden saka telek. Lah kudune telek nek nggonku wangi gak mambu. Ya telek apa sing ora mambu? Ora eneng. Ora ana telek ning dikon mambu. Enek. Apa wi? Telek dipoto. Weh. Ndok sing paling enak ndok apa? Pitik. Ndok pitik, ndok bebek. Lah ora enak. Lha apa? Ndok asin, ndok boyo. Ora enak, ora enak. Lha piye ta? Ndok dikukur. Ndokmu dhewe iki rasane bocare gregetke kok ya. Ngene iki kula pripun kendang. Kendang. Mikke cekwe kowe lungguh jajar kene, nyekeli karo mikke ngene. Dina iki mau ndak jarak pira le cah aku kok. Apa to? Lha kok iso pas ngamu awor endang lho iki kembak adoh-adoh nang luyur. Mantuk sik nggih aku karo ndok bengi mantukku nggih. Meh ngopo? Padha lorone asline, Pak. Ya nak. Ini lho ngelenggocek mik aku kok ya Mas aku ya sambat ae lho. Ora nok, ora. Mau karo endang sambat jare kancamu endang e nek bengi. Iya. Kanca bos kampling. Iya. Takruk-takruk rondo. Diguyu. Guyune engko nggih, nggih. Ya ya sing ngene tak rondap lho. Mau mati mau rondap. Nah, niki Mbak Eka. Lho, ciri khas seragenan. Nah, oh nggih, terus yo maksudnya tembang apa terus diseragenake kan seragene tolok ukur ning kene lagi ngehit kaya to dina minggu, kaya to kapilut, kaya to ngono kuwi lagi ngehit. Dina minggu ki sing lali janjine kae Pak. Nah, sing tak tunggu kuwi. Ngomong lagi janjine kok. Oh, Mbak Eka ngendang karo nembang. Ku sing kedua ngendang tok sing nembang ben sinden-sinden kuwi. Yeah. Ben putri karo Lila. Niki sinden ben do gawe tape riyen Pak Iki tong sesuk gas desa. Kok sadene seri to nek kancane po enak ngono. Ora, kaya agek do njelat dreni. Aku dahar kok Mas aku. Ya nak. Kendange ditas tong tak. Mikir muni ora? Ya jajali. Pak Bambang tuku gedang iso tara. Pak Bambang tuku gedang. Ayo, yo. Ki. Nganggo kendang. Iya, iya. Insa. Jam 4 kruget-kruget. Iya, iya, jam 4 kruget-kruget. Ayo ki ini pisan kas. Pak Bambang potong rambut. Ya. Ya. Nganggo iki kendang kok rambut nganggur yo. Pak Bambang potong rambut ya. Sing potong rambut iki Pak Bambang. Sopo wi? Cakile sore mang. Kok yo iku mabar kok salon. Ayo dicacali. Rambut. Rungokno tuku kupingmu lho. Nggih. Kupingem rungokno. Pak Bambang potong rambut ayo. Atuh. Nyapa to? Iku iya. Kok iya piye? Iya rambut. Tapi
Rambut enti? Ya rambutnya Pak Bambang ta? Oh iya, iya rambutnya Pak Bambang. Nggone beda. Janggut. Heeh, janggut. Nangun dodok terus Pak Bambang potong janggut. Iya, iya, iya. Terus piye? Ya seragenan. Heeh. Seragenan iki pertama piye ta? Tung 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 ngono apa? Piye? Piye ngenten niku? Ciri khase piye nok? Seragenan ciri khase piye? Ciri khase? Iya. Ya ngene iki ta, biasa terus dibuka niku blak tak kublak tak dondang tak dondang. Cepule ciri wis ya meh kaya Eni ya. Pito aku masan lu pangdak neh karo Mbak Eni milih ndi jane awakmu aku karo Mbak Eni? Aku tetep milih awakmu. Tenan. Tenan Eni kaya cai. Ngopo? Kon perawatan ra gelem. Ndak terus? Wingi malah raupe mbek Alteco. Yo ben kenceng ae. Arepe arep ngelem idep ku lho. Oh iya ngelem idep. Ora kenceng. Lali janjine pelak-pelak lah. Ayo, ini pengendang dengan pengendang Mbak Eka uget-uget ngendang dan nyanyi. Satos. Iya nak. Kau ketuket nyokek masuk lambemu sedak lambung yo dina minggu sing tak tunggu ya Jo, pendapatmu ngendang karo nembang. Angel lho iki angel gek ngendang ki ngoperi tangan obahe tangan terus golek nada nggon kendang ki angel. Awakmu kok iso nembang iso ngendang ki pertamane pengalaman ning opo ta, Nduk? Iso pengalamane nyapa yo ngene iki kudu mikir mergo ning kene potake berpikir awakmu beda apa nduk utek. Iya. Asupe dilatih dengan dilatih ngono lho. Pancen dene iki anu sewu SDM rendah, Mbak Ika. Mau takoni apa-apa orang ngerti yuk. Oh iya toh. Presiden Prancis apa Presiden Prancis? Lah sing tau rono sapa? Malaysia Perdana Menteri Malaysia. Orang ngerti. Inggris. Iblas. Uni Soviet. Alah ora tau rono. Telek pitik jenenge apa? Lentung. Telek sapi. Ledong. Telek wedhus. Srintil. Iya toh. Kene ne telek tok. Telek tok kok iso toh Mas. SDM mung telek tok. Presiden Amerika. Ora kenal. Prancis. Ora kenal. Inggris? Ora blas. Telek sapi jenenge? Ledong. Oh, telek pitik. Lah tak bales. Presiden Amerika sapa? Ayo, kenal ta ora? Ora kenal aku. Lah iya, aku dhewe urung tau buah rono kok. Aku tak wales wedi nek gak dijake, Bro. Mani males kowe sing bayar iki lurae kowe, Bro. Iya, bengi iki gak gawane. Bar iki muleh. Bar iki mantuk nggih. Heeh. Kok tak nggih. Nganti goro-goro. Nganti goro-goro entuk ora? Iya. Wis teko sesuk-esuk barang. Lha apa wi? Ya sing ngusungi terop sapa? Gah, esuk sing masang aku wisan kok. Sing masang awakmu to? Iya. Bar iki sing ngendang Mas Rangga, Mbak Eka. Ngatik joget. Oh. Kowe nerokke jogetane Mbak Eka. Ya.
Nggih. Ayo. Padahal ragawani lho. Ayo. Dar sih, iku dar. Pintingane Pak Pit. Oh, ada berita, ada berita. Heeh. Sinten sing kelangan HP niki? Langsung cukup ning gone TKP nggih. HP-ne atas nama Smart Friend. Kertune nggih. Monggo mengke. No nene nong. Jan-jane kowe nong. Joget dan nembang baik yo. Asik nirone Eka Jon joget aja. Bebek gitu nganti ling serang-serang ngene ana kene aku nunggu kowe anak kawin saya tak SMS ra balesi tak telepon malah mbok mateni ini lho, rajang kok selawas kurip pake so, roh itu juga joget apa jenis kak? Apa jenisnya? Iso ini sih lho kok kayak rajang baku itu lah ngono terus lah aku yang ngajar setruk jadi wih ngonek saya suwe terampil wih api nek pas setruk harus biaya terampil ya terampil api omong kamu kok saya kok ajar tok lega iso gak masalah gak popo gak kudu iso kok pengen iso apa? Ora Orang lain so gak sajar mulu. Truk kayak pengen lat. Iki monggo sing ajeng kursus setruk mriki. Hey, memek gujuket menjubitan penyakit. Lanjut ya. Ini juket ayo gatok ke ibu ya. Baik ya. Jan-jan neko enong. Jogetan ngene lho. Ngono iki. Kuwi jogetan. Jogetan ngene bingung. Kepala cepuk. Eka Eka aku sing nembang. Diabani Pak Iket lho ngene. Eka Eka sik. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki daun telinga hidung dan pipi coba wis yo wis enak ngene kok bingung mas aku tekan ndas tekan kepala pundak lutut kaki lutut kaki kepala kaki lutut pundak kepala
Kepala kok ning ngene piye to? Iki yo kepala kok ya. Angel ngoten. Asam rangel piye, Bu? Guyu. Coba kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, lutut, kaki, lutut, kaki, lutut, kaki, daun tali, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Ayo wangi ngeruak. Ora, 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 lutut-lututan. Nggih, Jok, umumke sing duwe HP, Jon, sampeyan saged ngubungi Mas Jolang. Aku tak mbacutke sik lakonku.